iya mau dimati kene Yayi. Sawise cedhak kaya dirantetake yana Kakang Bromo dadekno kawruhanamu Yayi Yamadipati pun Kakang kuwi kaya-kaya ketanggor karo lelakon yen tak raju tak bobot tak timbang kuwi padha abote ketanggor kalawan lelakon ditraju dibobot ditimbang padha abote kuwi asa iki Yayi pun Kakang napa dawuh Kanjeng Rama Kulon Bathara Guru supaya mateni karo putuku dhewe prihatin las bumi cil oh datang Pogaryo Sang rinemukan Gusti Telung rino sasanganyo Somawur gambir malati Kaya-kaya yen Yamadipati dadi aku mesti ora kuat tanggone bisa nglakoni ngatasi Bathara Brahma saking nedeng-nedenge putuku ginajang kewer bebasan bayi kang durung ilang pupuk lempuyake nek aku kudu tega tegel nyemplungno kawah candra dimuka Yayi ndadekno kawruhanamu Kakang Bromo aku ora maida karo kowe ning kene iki adu ditodhi antarane katresnan kalawan kewajiban tresnamu kalawan putumu mbok menawa kaya netrenani karo awake dhewe awit putu padha wae karo anak iku jempolan sikil sandunging jempolan sikil mripate sing nangis nanging upama eling karo kewajiban sapa sing wani karo ratuning dewa Rama Pikulun Bathara Guru kene wis parentah karo kabeh para putra-putra yupara kadang dewa wis ora kena dipambengi ibarat dicencang ngono mesti medhot
palang ana mesti mlumpat mlukang seweku wis munggari nganggo paugeran gutuk selo wae Brama gutuk selo sing kepiye Yamadipati gutuk kuwi mau wong balang selo kuwi mau tegese watu gerana wong balang karo watu sing luput dudu watune nanging sing luput sing balang ayo temonono yugamu Dresana yen pancen wedi konangan saiki aja wujud Bathara Brama lan nek ora wujud Bathara Brama wis masa Bathara kurang pangreka daya tak ngembari putulun Bathara Kresna wae carita sang Baeng Bathara Brama temaning geni Sigra sidagem asesuku tunggal memekti baban Wiwaranama misesa marang kanca Hindriya kanca lima Hindra engrangen nyuda pandulu nyuda pangucap nyuda pangurungu nyuda pangbondo nyuda pangrasa mandreng maca ing grana tawis yakir boyang paningal boyo pepengeti buli grecita ing mengajap ngembari Nalendra Grati Prabu Sri Bathara Kresna kembar kaya jambe sini garbasan Dewa nganglang jagat gawa pokor kancanane sinetulan tatula sandang kelawan pangan wong mliku bagian dipun ora ana sing ngarani Bathara Brama saiki yen ngarani Brama wis persis kaya Ratu Durwanti kanthi cara mengkene ayo bareng-bareng jemujud pinanggih kalawan yogaku Dresana tak ari-ari putuku bisa gini kanthi sira wujud Bathara Kresna bakal apus krama api-api wis geni bakal tak gendhong munggah kono kayangan nglenggahi kursi kanthi nyoto katon mendung alingi prabaning basanta sina-sinaning raja Raden sesautan yayai lating pangudra pati pangaribawa benter kawraning mendung merbawani wonten ing kasatriyan Madukara putri boyongan saking kayangan Kasta Blenenggih Bathari Dresana nalika semana kadheping putra klaring tesi Brajangger nenggih Raden Wisageni
Padukanten Raden Antasena ingkang katemben wangsul saking marganing wana. Yang susana wayah nyolaga Sumarang rinenggara ming pore yen ana siremang doyo mantoyo skaringis moki ya ibu laku aku yo ngantono pangapunten pangestu kowe Tambanana ngir kapone dadekno cimatulip Antasena aku ngatuna pangabekti kalawan Bibitresnala najan Antasena tanpa bisa basa nyembah yo pangestu kowe Tambanana ngir kamundyana mbun-mbunan dayanana mustika urip kemulyan nembe saka ngendi ngir Antasena Bloko bayar pokoknya winali penggali Bibi Tresnala Antasena katemben nuruti wisanggeni momong nanging dolane mlebu alas. Alas kuwi gawat liwat-liwat pingin kepati-pati satomara satomanti jalma-mara jalma keplayu nggih. Aja mlebu ning alas yo nggih oleh ibu. Aku kepengin weruh karo bapak. Aku kepengin pamit munggah kayangan lenggah kursi kula cendhani. Nanging kening apa lamajan apa tulung kepala kondur. Ulan aku ngejak kalau Kakang Antasena mlebu ning alas. Ning alas ki pamaning kewan galak. Banteng warak ketungging kala jengking. Ketemu macan nunggang macan. Ketemu gajah nunggang gajah. Ana ula gumun gedhe ora jamak yen dicekel karo wisanggeni ya manut malah bokalungan. Ulane malah ora dadi manding malah manut. Wong mangke ya padha karo menungso kok Kakang. Upamane kene ora nakal karo kewan-kewane ya ora nakal. Aja kaya ngono kula. Bapakmu kuwi lagi uswanana. Pertapanmu kira tamu nyuwun pangestu kawan para pepundhen supaya minangkani marang penyuwunmu. Wis kene manut tulanan ki sing lumrah. Apa tulanan motor-motoran, apa grindingan olah ibu. Bapak ning endi selak aku kepengin munggah ning kayangan ibu. Mangkono panangis Raden Wisanggeni bekasan lari kentesi timur dari calpupuk Brambang lemboyangan menangi kados penyuwunipun lari ing sampun ngancik dewasa Bacaring Tarito Bathara berwingking sampun ngembari nonton berarti gandeng asta kang sang Bagya Madlati Prabu ing papan mriki terus ana Nanggul kinempit-nempit dosan retnaning bawana yogi tukang walang ngati Aja kaget dayipun Kakang ketrape ing papan kene. Ulun Yamadi mati ing Kemendak Nersapada Ngaturaken pangabekti katur Koko Prabu Dalang pikulun Yamadi mati. Tatompo gawe lega marang pun Kakang pangestunipun Kakang Tambanana. Gawe lega marang jenengulun pangestunipun kita Tambanana Dresanala. Ngertosaken radaging kayuwanan. Wisa geni ayo ngatuna pangabekti marang pepundhen kula. Waileng aku ngatuna pangabekti karo Waileng. Yuyut Datompo pangestuku wae Tambanana. Dewa Yamadi Banti
sing lainnya kaya balongan. Aku yo ngaturno bekti kalawan Yama Dipati. Temenan ngarani kaya balongan. Ngarani balongane bengko. Yo wong jenenge bocah kuwi mah durung jatok. Tak tampa yo nggih. Pangistri ulun kita Tampanono. Kapundi dadekno jimat. Antasena Kapiye Bibi? lho kok menang-menang kaya mengkono ayo ngaturno bekti. Aku agi gumun. Wiwit kuncung nganti gelung nembe iki aku weruh. Ngatasi ana wong Kresna kok tindake karo pikulun Yama Dipati. Monggo jamak lumrah nek kok Kresna tindak didereke Paman Setyaki. Ning nek pikulun Yama Dipati tindak ning ndi wae bareng karo pikulun Bathara Brahma. Ya temenan. Kayak bocah tukane niteni wis. Wong tekad wong lunga be bareng. Dene biasane Bathara karo Yuswanto sing ora. Apa sing jenenge lunga-lunga kudu bareng sing iki lungane karo Suromenggala. Aja kokean pangucap nggih Antasena mbok menawa iki Kresna kawan kulun Yama Dipati iki nunggal karep. Ya pikulun mungkari saiki kersane Kresna karo kersane dewa ing kayangan Narga berhasil pangempeng apa malah dage dipun barake wae. Kemaringipun kados buntilih panjenengan ketinggal temen dangar Camokta. Dadi no kanggo ganamu yai Dresana pun kakang pun diparingi bagi kula Bathara Burganding kayangan ketaman goro-goro. Bisa sirep goro-goro ketang sekadang sapenginang wiseng geniku delenggah ana kursi lajeng danding anci-anci lembandingi. Mula tak jaluk rilane atimu saiki wiseng geni tak gendong munggah ana kayangan. Monggo dhisik Bibi Dresana Yayi Wisanggeni iki panarane Antasena. Padha mlebu ning pepungkuran. Antasena pasrahi keselamatan adhiku. Paman Pangeran agek sewaning pertapan mukira tamu nyun pangestu kalawan Eyang Abiyasa. Wong Kresna arep gendhong Wisanggeni jaman saiki akeh mendho ning Laka Wedhus. Trenggiling api-api mati gajah ampung-ampungan iki. Ketoke wong bener iki kala mangsane wong sing tukang tumindak luput ya nek Kresna temenanan. Lah nek Kresna palsu sing kabukanan dening Paman Pangeran iki aku. Ngati-ati karo bocah Slesi. Bocah ora tau basan ing sing jenenge Antasena ki bocah waspada. Ngati-ati ya no Kresna. Apa sih Antasena ora percaya marang Durma kurang apa kok. Tetepi adene ratu Ndorowati. Kok ngarep ya ratu Ndorowati, kok mburi ya ratu Ndorowati. Yen aku Kresna adikku boyongan munggah kayangan ning aku njaluk tinggalan. Sanjata Cakra ditinggal kene kanggo srana lirune adikku. Terus bukti pikulun ngomong bae anu gugup boleh lunga. Dadi cakrane Keri. Cakra Keri. Keri. Kerina Keri iki dikse ora digawa nek Cakra ora digawa wis Kresna ora pusakane ora mung siji kembang Wijayasuma tinggal kene mengko tak lironi adikku munggah kayangan terus pundi pikulun ya ora digawa wong anggalungane gugup apa maning sing gawani kembang gawani Cakra rek ora gawa nyelanggone kancane kowe disaki mati. Biasane kaya ngomong bae. Kaya ora tak gawa ngono. Ora digawa meneh. Yen pancen ora nggawa Cakra, ora nggawa kembange Wijayasuma, Kyai Kaca Paesan.
bocah jagaken penjayu. Ponggare diri lan ono adimu sing bisa gede ora ono critane tresna tega tegel karo Puntapundan. Ora Pikulun. Yen pancen ora nggawa cakra, ora nggawa kembang, ora nggawa Nyai Bedor Kesawa, ya ning Kresna sejati. Ning Kresna palsu, Antasena ngarep kadekan Ade Paman Pangeran Bali Bayu. Gendah wis ora percaya bar pisane. Kumejot padone latine traka camangun darandir hidepe mangala cakra jojo ban mawungis pancak panucap nggih penyokro bokesa pamit banapa dianggep aku bocah cilik ora ngulungake marang adine alak sementara ora bakal mundur jasa ana tuan. Aduh, tresna paming bareng baban nggih sang Bathara. Ayo ngabrang liwrane ngagesan Nawatejo Nawatejo doran dari penden boyo angrabaya ana wong kasuran kok malah dicilu bae mulane anggar ketemu karo bocah-bocah degil Antasena ketoke mono ora tau basa iso nyembah ning gumun le ngati-ati bener mantuku bocah ngati-ati setiti gemi ning ya kuwe tekane wani karo mertua Antasena iya mantu-mantu bejuja ajajere anak wadon demen lurut saiki genti-genten yen pancen Yama Dipati ku ya krasa rumangsa kebawah keperintah karo ratu ning Dewi Kayangan kudu bisa tega-tegel marang Antasena la ora patut wangger aku tanding karo Antasena mung darani sulaya perkara mantu njaluk warisan ora diwehi ora kaya ngono iki kewajiban mantu yo mantu kewajiban yo kewajiban yen pancuran nyambut gawe aturake karo Rama Pikulun Bathara Guru lakon jempol nggon dadi dewa iya iya
Itu ben dilapor-lapor nang aja lapor. Angger kira-kira karo balane dhewek aja lapor. Tunggal dulu aja ganggu. Ora bisa wong nyambet gawe kok. Bedul nyawane. Ya nanging ku menang ku kalah jatuh nyawa. Geling tirta samudra banyu samudra semambut wentit kalone gulung-gulungan Antasena ana apa mikulun apa Antasena batu tangguri mambengi para dewa rembaya kan wisanggeni apa wis ora betah mapan Nerjawada bedul nyawamu panduri meng menungso ki ana sing kagungan digedhongono dikuncen-kuncenana titimang sare mati masa wurma tamanana pusaka landhep durung kelas sing mulih kaya-kaya ora gadhang ning mati jabuten temenan temenan dadi rondo bojomu jabuten ora jabut gajul temenan jabut Ngilage ngawi genamas Rama Sidhem saring baro langgeng Antasena ngatasi titang Nerjawada nantang karo dewa penjabut nyawa bener tanpa brahma sekti tanpa ngaji cabut nyawamu jembual dening aku Rasulullah satu wong mati karo wong mriku rasane padha wae mati ngomong jane mati apa urip rumangsamu mati apa urip ya urip ketenger ngadeg maning Seneng mlebu maning nyawane. Ayo, jabuten nek iso. Ngerti apa ora ana tetembungan lunang sedaya katul maut kabeh barang urip tetep arep mati. Ayo jabuten ya jamundang. Karo mertua kemulang ya bener kemurep. Jabut saka ngarep angel saka mburi ya kepenak. Ajoba. Wis manut, iki nyawane mati wisel. Lho, nyawa ning cengel sisan gawe aku njaluk tulung njaluk dingel-ingel ana mantu aku ningel-ingel mantu anggere mantu sangariku derajat Celsius tegese ora jangkep kowe dene ana mertu kok ningel-ingel kok diketah kaya kancaku dimret diketah ayo yo meneng awas lurun mengcendongan iki nyawane ning cendongan dening mengbangkekan lah iki nyawane dening mengbokong nyawaku nang bokong dah kenangan jembual nyawamu malang getol kayo bat mercon tampani malang yo orang itu yo
leres karesang maring gandrung sabaran kadulu karepoti kaya aku kewirangan Bromo apa wis mbok jabut nyawane Antasena tajabut saka sirah bloro tekan cengkel tekan cendongan bareng tekan bokong malah jetol mambo ban merca nyawane Antasena apa mung bali munggah kono kayangan ora iso gendong wisan kaya-kaya sepiro dokane rompi kulon Bathara Guru wis Antasena bakal tak singkirake kanthi sanga dayaning pusaka kayangan ayo takkan Bromo sing Capo sembeng Bathara Brahma beluk bal poncon biyane ngasta pusaka ampuh ya pusaka wasiat ruwasing pusaka dawuh triyanggalipun Raden Antasena becal sifat kamunsane selek ana sareng kula sak tulung dene kula pasti pusaka dandang lekane saka sabrek wujude dandang cocoke wasi pola sari lareng dandang aja nyucuk Sri Sedana nyucuk sarap sawane wong kang kenang Sumanto Sungkara tane larungan segara itu Poceng nomori Yana Padha pikulun bareng aku ditamani pusaka wasiat kayangan ilang sifat kamanungsan baku dadi wujuding saradula pikulun Antasena mbok menawa iki kanggo srana mulyaning kadangmu kanggo srana mukti nglakoni mati bejo nglakoni cilaka mulya pitukune sengsara ngger yen kepengin mulih asal ana syarat sarana apa pikulun mapan ana lengkeng gunung jamur dipone ana bocah mencara batuke meling-meling mawa cahya wising bakal paring sedota pikulun mundi marang keparing ibang pikulun ya mati marang nglakoni tarap broko ngeteni kakang masdane mencara
kaki ana dewa nganglan jagat kang sanate seneto malang lagi kawit nama Romo Sidem karing baru lagi ngojo kaget ger pon Romo ingkang temedak ngerso padha kula ngaturaken pangabekti di kantor mantu Romo Pikulun pangesulun kita Tampanuna Dresanala kapun dindadosaken cejiman beco genio laboco natulno karo kaki blomo tak tompo nggih kita ngaturake pangabekti marang pun kaki pangestuni ulun kita Tampanana kapun dinadeno jinan kulih Pikulun menapa ingkang dados keparengipun dening Patuko pareng mendak nerca poto ngene yo nggih jatine kayangan kuwi mau lajeng ke taman goro-goro sirping goro-goro yen putuku wisang geni munggah ana kayangan ora ketang sekadan sak panginan tak lenggake nang kursi nilo cendane anci-anci lemban iki menapa mboten nenggani dhateng putra mantu Kang Mas Pangeran Janaka wis ora usah pamitan kalawan Janaka kawit iki wektune kuwi wektu kang gugup yen nganti Lingganata gedene kedaluwarsa kaya-kaya pun Rama iki bakal nampa dungane Kang Pikulun Ndara Guru Ibu, aku kepengin lenggane kursi nelo cendane doyongkir sing ati-ati mengotang pamitan konom Sudarmamu pinuju Sudarmamu karo waktu rasane pun Rama mundhut pamit nggih ayo saged tak bendho dening Kang Sangasaya dalwararas Sora tampil lintang kumedhap